Makanya ojo kuminter pinter, di atas pinter masih ada pinter. Okay. Itu aja. Niki ngeten, Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalahno ngoten niku, nyesat-nyesatno ngoten niku, nyirik-nyirikno kedai pripun dados tiang Jawi? Ya ki melek wong Jawa kan diarani ngalah. Mm-hmm. Liru ora kalah lho ya. Wis pasrah apa jare Gusti Allah. Makanya tembungi ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya le. Mm-hmm. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pintu ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem kuwi wae. Oh, wis ngono kuwi mau. Kan terbatas. Wes dintekne apa sing arepe ditekokke? Niki pun anu kula. Pun mulai entekan pertanyaan niki, Mbah. Lho, lek mbok tur rene cutel mangkane akeh-akeh nggih kene bundel e. Mboten nggih, Bang. Wes kenyataane ora sih. Lek wis mentok nang Gusti Allah arepe tekokne ndi nek? Semua kehendak Allah. Makanya ojo kuminter pinter, di atas pinter masih ada pinter. Itu aja. Niki ngeten, Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalahno ngoten niku, nyesat-nyesatno ngoten niku, nyirik-nyirikno kedai pripun dados tiang Jawi? Ya ki melek wong Jawa kan diarani ngalah. Mm-hmm. Liru ora kalah lho ya. Wis pasrah apa jare Gusti Allah. Makanya tembungi ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya le. Mm-hmm. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pintu ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem kuwi wae. Oh, wis ngono kuwi mau. Kan terbatas. Iya, iya, iya. Niki. Lah iki kok lek wis terakhir, lek wis cukup, tak dongani. Nggih, sekedap sakderenge didongani. Mangkane kok lek terakhir tak dongani. Nggih, sakderenge didongani, Mbah. Iya. Kan anu napa namine donga niku kadang kan sambat, Mbah. Nyuwun kan sambat. Wah. Jangkrik aku dungo yano ya ini orang dikabul-kabul no, karena kata ngoten niku. Ini sing dadosaken doa cepet terkabul niku asli ini nopo, Mbah? Ya dungane sing rasa jati mau. Lelek dungane Mbah no tak kira ki nganu lek dungane donya kuwi mau ora ndonga gur sekeliling. Dungane Mbah no duga jagat sak isine. Bisa dibuktikan. Nggih. Dungo jagat sak isine. Sekedap, kalau kembali malih berarti ingang dadosaken doa terkabul apa ndak itu apa, Mbah? Perilaku orangnya, keyakinan perilaku orangnya. Ya aku mau lek wong wis gelem nglakoni laku temen liwat dalan siji bener le, lek nganti sik kedusang-dusang ekonomine sik bejijatan berarti urung nglakoni kuwi. Lah lek wis nglakoni kuwi lek nganti urung pas berarti kamu sih salah. Sip. Ini sih penting malih, Mbah. Kata tiang laku spiritual, okay. Tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Niku nasihatnya jenengan pripun? Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku lek ilmu kita nemene kanthi laku, lele lakon iki ini saat ini iki menungso sak dunia iki mau lek digambar nih kegambaran lo ya iki. Okay. Gak harus pasti. Okay. Kaya dene wayang, wayang Purwo iki mau kan deh. Diarani wayang Purwo iki wayang kawitan, kapurwan. Lah wayang Purwo sing sak kotak iki mau kan pirang negara sak kotak iki mau, kan yo? Lah kuwi Purbawaseso nang dalange wah ruwame pinter enek sing sakti. Lah sakandene Durna iki biasane nyinyir ngono kae, lek digawe karo Janaka lek tresi gawe dalange sing delok ora oleh gugat. Manut ya, Pak? Lah ya manut. Wong sitok sak ngono kae gur omong jarine cangkeme dalang. Lah mangkane nalika aku kuwe urip iki diwayangne duwe lakon. Dewi-dewi jenenge ringgit. Ringgit.
Lah teko titiwan cine nang alam rame iki mau urip di wayang ne duwe lakon. Sok lek bali aku kowe ya mesti diringgit. Ringgit kan miring ini. Nggih. Apa kira-kira dilumahne apa didekne? Diringgit, Pak. Ya iya. Nggih. Kula jane, Mbah. Kula jane tasik buta. Loh, saiki ngene iki, iki ora jare paman, Mbah No iki gelem turu lek wis ngantuk. Mboten. Tapi kanu standare jam 3. Nggih. Kula mboten lah. Enggak, lek jam 3 iki sik urung ngantuk ya diterusne. Lah lek wis ngantuk ya digletakne. Kuwi iso ngrasakne turu penak mangan enak. Nggih. Kula dalu niki asal kuwatah ilmu saking panjenengan, Mbah. Jane kula nutukno jam 2 tasik sanggup, Mbah. Sak jane lho nggih. Sak jane tasik sanggup kula. Pertanyaan-pertanyaan nggih tasik kuwatah. Cuman kan ibarat mangan rawon ini kakek ora enak, Mbah. Nah, malah muntah lho gak mlebu. Makane tapi ya, anu boleh iki ya kenyataan ya. Apa omongi Mbah No iki mau? Nggih. Ya kaya mas-mas iki ya. Nggih. Tak delok kan ya sing jeblok ya enak. Tapi ya akeh sing masuk. Terus terang. Gak semua bisa masuk terus terang. Oh nggih. Nek kula masuk, Mbah. Ya ngono tre yo ada ae. Mbah, anu oleh ngene ya, iki ya ora tedeng. Leng lek ora enek turun darah mengalir dari yange dulu, gak mungkin arep golek Mbah No. Nggih nggih, Mbah nggih. Tebihe ngoten nggih, Mbah nggih. Nah, dari ada darah mengalir. Kula wau anu, Mbah, pas tasik ten kene kota niku. Heeh. Iki ora nti nomor WA-ne, mboten gadah nomor telepone, yo nek. Lho, Mbah No WA-ne. Nah, nggih ngeten Mbah kula. Oh, piye? Kula yo nek gelem wis dalu, mantun ngeten kula mendel, Mbah. Kula mendel, Mbah, mendel. Iki wong iki kok gelem to ora aku ditakoki. Gelem ngoten e, Mbah. Lek Mbah No iki yo le ngene. Kuwi wis dadi sesanggan. Makane amanahe Mbah No kan ya iki mapane tentang tuntunan Jawa. Nggih. Tapi sing di trapne dulur-dulur kan perjalanane sing anu akeh-akeh. Siji budayane, loro adate karo nyeritakne perjalanane. Lek Mbah No trap-trapane wong Jawa sembahyange wong Jawa ngene kan jelas iso ngono lho. Terus waktu nih, gak sak wayah-wayah, sak ilinge. Sembayangi tiang Jawi ini kan semedi nih kumpah. Ya, iya. Mental nih kumpah. Semedi. Mata nih kumpah misalnya, buatan usah rapalan, buatan apa-apa nih kumpah. Alah, sing penting digolei resi ingati nih. Contoh saya ini. Okay. Mbah No patang puluh dino radus, ya. Gek nang sor, ya tempatnya sora layak. Gek jemek-jemekan. Nyatane manunggali ya, iso ini leh. Terus nganti kiai kaji kan akeh sing padha rene, tak tekoki, tak kon jawab sing cara anu gak abal-abal, apa enake. Wis saiki sampean haji kok kono tujuan akhire apa? Lek omong istighrom, istighrom piye to? Ora pasrah. Nah, kan padha ya. Jalur Mbah No pasrah. Wis saiki jawaben kanthi jujur. Pasrah gek Mbah No nyawang nggih tipi. Wong pirang-pirang desek-desekan uleng-ulengan roh lambe abang kira-kira iso hakiki apa ora aku kan. Tapi jawabe ya jujur, tidak bisa. Oh, cocok. Gini lho lek oleh Mbah No ki dhewe tanpa kanthi nggih soruwit, nggih alas pisan. Golek hakiki angel aku kan ngono kan. Ngono lho lek. Mbah, niki nek mboten diwisi, nggih, nggih mboten barbar niki. Kuwi lek Mbah No arep mbok tekono lho. Kula kepanggih jenengan niki tumbuh ketemu tutup cuwocok nggih. Ngeten mawon, Mbah, sakniki nyuwun tolong jenengan dongani nggih. Ya. Alis kalian kula dulur-dulur niki muter ten pundi-pundi. Iya, kita selamat balik selamat. Iya wis. Saiki ngene ya iki donga iki termasuk dulu donga alam seisinya okay, okay. Jawabane rahayu ya nggih okay. Dong kabeh iki enek enek sarana oh wis dicantolne iki mah nggih nggih iya to kan kudune ngebong dupa wong Jawa kok nggih ba heeh kan siap lagi kan
Kurung enek kok donga sing ngetokne liyane mbakno. Kok wong Mas, kok. Kale jam Jawa tengah men bae foto-foto. Coba kan kira kan kan. Rekam kan. Dak iseng ndi? Sing mau. Iya kita. Salam Rahayu, salalahung alaihi salam, sun ngasto daono kabeto semedi. Rahayu. Rahayu. Sele kan. Sudah kita. Kita lagi nak ya. Di, monggo. Salam Rahayu. Wong wilaheng wong ma'arcana tamayya awi gena mastuma masidem upawasa siwa duhem sesembaning sungkem mugyo tinarimah dene sang yang kang murbeng gesang hantu osi ing kamirahan miwah kanugrahan muhung ingsun angandika tanpa tumpas sepisan dadi datan mawulawali salalahu ngalaihi salam sun ngasto dahono kabeto semedi ing akoso sun besem dupo kukuse kuponang dupo semedi mumbul dumatang hawiyat sadulo ing akoso kaki danyang nyai danyang ratuning danyang uripe jim setan pri prayangan keblak kemamang lansak panunggalane kabeh umating sun Josiro gendak ganggu gaya putu Adam kena bendu ning Allah dadi satru ning Allah sinaitan dening Allah yo aku yo Allah yo aku sejatine nuring Allah kang kula suwun kaiping kang moho kuoso kang wasani sekaping urip sun miwiti sahadat panetepano tageman rogo kang jumeneng rohilapi sukmo kang ono telengi ngati urip pewayangane rohmu kamat lakuning roso kang dadila jering urip kang uripi kang wujud sampurnano Allah kang wujud samyang suryo condro kartiko iwando bantolo dahono samudro maruto siro urip dating urip sipating urip gaiping urip apengaling urip gumelari jagat kang paring kuat bumi kang paring rejeki Allahumma ati luwe cipto langgeng mungkur jati sarining gampang gampang sak cipto rasa budi karsaku kolbu tulak balik ono ponco boyo kang songko wetan Korocono hohono coroko putih rupane tinulak balio mangetan kol butulak bali ono ponco boyokang songkolor lawa soto dodo toso wolo kuning rupane tinulak balio mangalor kol butulak bali ono ponco boyokang songkokulon nyoyo jodo popo dojoyo nyo abang rupane tinulak balio mangulon Kol butula bali ono ponco boyo kang songko kidul ngoto bogo momo go bodongo ireng rupane tinulak balio mangidul kol butula bali ono ponco boyo kang kongkong isor songgo buono tinulak ponco warno rupane tinulak o balio mangidul mingisor kol butula bali ono ponco boyo kang sungkon dhuwur tunggul buono pelangi rupane tinulak balio mandhuwur kol butulak bali ono ponco boyo kang ono tengah suwung kang sejatine ono kang wonten dalu menika mbah saeno maparaken tentang ajaran Jawa tansah pinaring ono selaman selumun selamet mugyo banyuwangi harum Jawa Timur makmur Jawa Tengah Brahmana, Rahayu. Jawa Barat Bermatabat, Rahayu. Indonesia Jaya, Rahayu. Pancasila Jiwa, Rahayu. NKRI Langgeng Abadi, Rahayu.
Benika tunggalika tujuan kita bersama. Rahayu. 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 Rahayu.